Lara sampe baik Kak. Iya, Dio. Alhamdulillah sowan panjenengan Ibu Tini kagungan kersa ngunduh mantu Mbak Mas Fajar kali Mbak Novi. Sampai arep ndongake apa romantene? Nggih, pangapunipun saged nderek ndedonga mugi-mugi Mbak Mas Manten anten tansah pinaringan Mbak Mas Penceng manten. Ayo. Mbak Mas Penceng iki sapa? Alon to. Mbak Manten kalian Mas Mas Manten Heeh. tansah pinaringan bahagia. Amin. Bahagia lahir, bahagia batin. Bahagia lahir, bahagia batin, jodoh salamian donya tumung ing akhiratipun ingkang boten nenten misahake kejaba Gusti ingkang akarya jagat puputing yuswa. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Alon to, omong ngeten-ngeten abang. Nggih. Niki wonten sing ngersake jenang gula dibawani sik. Nggih, Biung. Dibawani. Ayo. Monggo, ting-tingane anu Mbak Urba, ayo. Monggo. Gegarane ngono kae. Iya Mbak Eka. Nggih. Monggo. Yo, kaya ngapa suarane? Suarane sinden laku batu. Sik, sinden kok laku batu. Lah niki piye-piye penonton ku dene Mas Bayu Aji sing kau gede kok laku batu to Mas. Cah cilik suarane apik era. Ampun nyepelekke Mas Petro. Arep sinden kula kaki kaya tugelan debok. Niku suarane luar biasa. Anu kayak ijengnya, Pak. Sindana kebelan debok. Ora. Ngono. Gur kaya kaya. Jadi kaya kan berarti bukan. Bukan. Heeh. Apa? Kowe bela karo aku. Iya kenar kaya apa kaya ponaku. Iya. Bareng ora yo kaya Maisa. Sing siji kaya debok, siji kaya maisan. Wis rasa tok rasake. Sing penting dibales dengan karya. Ngaten nggih. Ayo no. Iya Kak? Nano nano. Ya. Nano. Lur bagi nek nginting aku gatel kok terus sindel budek lho. Sing biasa gak iso. Kan kan rupane tuwek tapi ngisorku. Halo. Yo. Ayo. Suarane apik ning laras ya pleng 100.000 kanggo Mbak Eka. Nggih, matur nuwun, Biung. Deh. Ngene iki lho. Hah? Tas. Tas dulu. Mas, apa? Mas yo aku kaya debok tapi kan aku 100. Bang kowe kuwi wis kaya padasan ora entuk 100. Padasan nek sok wudu no wudu. Wis melecehkan wanita. Wis melecehkan wanita. Kok nyunyuk-nyunyuk nang kene masmu kok elok-elokmu kowe. Kowe ngarani padasan takon wudu kok nesu. Lho kok enek kancurane? Tontonno. Nyisah. Ayo, anu. Ini gedine kancurane. Alah wis kok. Kowe cah cilik kok bacot-bacotke cah cilik kok rebuk gedhi. Luput pisan, ya Kak. Hati-hati, Petro dengar dikandrongi wong gara-gara bawa iki. Apa? Luput pisan kok ngemut pisan. Tapi kuping sing bosok. Iya ta. Aja jawab. Luput